Senajan dadi dening akhir usana pindha suket godhong dadi rewang. Sembarang tinanggal urip, sembarang kinucap nyoto. Yen sinawang padha elening pandang. Banter tan iso kauyah. Bradat bablas tan binenggak. Raja kaya emas picis, raja brana ngampiri. Kaya urip kinalungan bejo. Yuja dening sing kawasa. Nanging paugerane tan kena kekancan umur. Apa dene gak siyomrek sabodho. Senajan dadi urip mampir ngombe. Pikiran jerit ra ono tuase. Yen namung ngumbar hawa nepsune. Senajan dadi tumungkul Allah sing ndlewer nelesi pipi-pipi krepo amarga kahanan. Ulapana nganggo gombal putih. Aja nggunakake gombal goprat lendut. Mesakno wit-wit garing sing tansah jempling-jempling. Senajan dadi elinga mring titah nangsa. Kepethik saking arak-arakan geguritan srengenge emas Janur Publishing Yogyakarta 2009. Guret kanggo ibu dening Rohadi Lenarta. Mbok menawa ngalah dhuwur wekasane. Wus, ora trep munggah sliramu, ibu. Jantrane jaman iki wis adoh banget. Rumahku ninggalake piwulang simbah-simbah. Mbok menawa saiki wis tekan jamane. Ngalah yen wis bisa menangake. Ngalah yen wis bisa kuwagam. Ngendheh jurit ing madyaning pabaratan. Apa ya kita tetep uga ngugemi yen to Dewa Kunti kae tega karo patine si Suryatmaja. Putrane, ora ibu, kita kudu wani dadi Srikandi. Apa dene Kartini wani mentang Gandewa nglepasake landhepe pucuk Warastra nagih janjine Sang Maharesi Bisma bedah bentenging Taman Pingitan. Kapethik saking panjebar semangat 30 Maret 1996.